Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala muridin yawadin wa ala alihi wa askabihi ajmain. Amma ba'du. Rinengga sagunging pakurmatan dumateng panjenenganipun Bapak Katimin Sarimbit Garwo ugi dumateng para pinisepuh aji sepuh para bapak dalasan para ibu ingkang dahat kala bektosi khususipun dumateng kadang-kadang ingkang sampun sayek saiko kapti anggenipun mistareaken kagungan kersa Bapak Katimin Sarimbit Garwo ingkang dahat kala tresnani. Sepindah monggo kita sareng-sareng ngunjukaken puja dalasan puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih ingkang sampun paring kesarasan kawilujengan dumateng kula dalasan panjenengan sami sehingga wonten ing detik enjing menika kula dalasan panjenengan sami saged angrengkuh napa dados tujuanipun Bapak Katimin Sarimbit Garwo kanthi boten wonten halangan setunggal penapa. Selawat dalasan salam mugi-mugi tansah dipun limpahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun merintis umat-umatipun sekawit zaman pepeteng sehingga zaman terang benderang ingkang saged kita raosaken wonten ing samenika lan ugi kita ajeng-ajeng syafaat menggah pitulunganipun binjing wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Dumateng para bapak, dalasan para ibu ingkang kawula hormati. Kawula ngadeg wonten ngarsa panjenengan sami menika minangkani. Panjenenganipun Bapak Katimin nuhun dawuh. Bilih dinten menika Bapak Katimin badhe angawiti anggenipun kagungan kersa hajat mantu nggih menika mundhut putra kakung. Pramila ngaten Bapak Katimin sampun kersa ndhawuhi kadang-kadang suwita laras saking dusuh sobo disangkul pramila saderengipun nampak bilih mangke kirang saking samudayanipun saderengipun kula nyuwun agung pangapunten dumateng Bapak Katimin dalasan keluarga sanak kadang wonten ing wilayah mriki sedaya. Wonten ing enjang sing menapa Bapak Katimin nggih menapa badhe Mas Wisuda putra-putrinipun ingkang asma Triyani ingkang badhe pikantuk garwa saking lalat dan kerandu ingkang kepareng asma nggih menapa panjenenganipun Mas Ikun pramila ngaten Bapak Katimin tansah
nyuwun idi pangestu mugi-mugi anggenipun kagungan kersa. Bapa Katimin sarimbit garwa tansah jinangkung rahayu widodonir ing sambikala boten-boten halangan setunggal menapa. Dene Bapa Katimin wonten ing siang enjang menika gelar paguyuban seni kerawitan ingkang saking Dusun Sobo Desa Ngempul ingkang dipun salirani panjenengan Bapak Suwito. Mugi-mugi wonten ing saat menika saged menghibur wonten warga masyarakat mriki sedaya. Dumateng para bapak dan para ibu ingkang kula hormati, ambok bilih mangke anggenipun nampi panjenengan sami saking Bapak Katimin saking segi menapa mawon, mbok bilih wontenipun atur napa pasugatan napa lenggan ingkang kirang resepaken dumateng panggilih panjenengan pramila Bapak Katimin mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Dene Bapak Katimin wonten enjang siang menika datengaken kadang-kadang suwita laras nggih menika jangkep kanthi seniwati cacahipun wonten tiga. Ingkang sisih wetan piyambak nggih menika panjenengane Ibu Kitri saking Lalat dan Selahung. Ugi panjenengan Bun Bu Kristiani saking Laladan juga Selahung. Lan ugi dipun datengaken malih panjenengan pun Adik Sinta saking Laladan Sumoroto. Dumateng para bapak dalasan para ibu ingkang sampun kersa rawuh ingkang kula hormati, makaten ingkang saged kawula aturaken bilih panjenenganipun Bapak Katimin wonten ing enjang menika angawiti anggenipun kagungan kersa mugi-mugi tansah rahayu widodo nir ing sambikala sesambetan sesarengan kalih kadang-kadang sedaya kadang-kadang suwita laras dalasan Ibu Seniwati jangkep saking Dusun Sobo Desa Ngumpul Kecamatan Balong Ponorogo. Nuwun makaten saking kawula, kawula siget sawetawis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terawang
kosong. Amir sani kesenian kita, seni kerawitan swita laras ingkang asma Promiarsa midhangetno siaran siyang menika. Oh,
Oh.
Indrawina thank you.